para prajurit Jaya Purusa gelar baris olah kanuraga kang setya mangona gari kasempatan kang sina dia
samyo jumangka kinarya pangayoman kawula gregaki muga satriya prasasat hetekno kono Dadi rondo ayo
Panji Anom semakin ke depan. Semakin ke depan. Panji Anom. Itulah. Larung suaran Detik-detik hitam warnanya Iyo rambut bergoyang-goyang gadis ayu siapa namanya hatiku rindu terbayang-bayang gunung mana yang paling tinggi? Gunung mana yang paling tinggi? Tidak melawan gunung Merapi. Dukun mana yang paling sakti? Tidak melawan Badan Kediri. Umat 12 reno ora apa-apa aku. Lho. Kumat harum manis gulane Jawa rawan ireng manis duwe sapa rota nanas sepi campur karo kue kete-kete siwak dadak iki bar bayaran kok viral.
Mati dulu ya. Arek gedek ata udunake supaya gelem arep sukunke hore hose hose hore Niki rendeng apa ketika godhog jarak opo matur sugeng para pamirsa Kopi Nara ingkang sedejo hore Picek cilik ojo diguru alusan buntute Picek cilik ojo ditembung luwih becik nembung mbakyune aduh sayang dariku sayang ireng montone jalan hari ini tak subiraki nyono seneng aja mengajak boleh oku Yuk. Yo. Sonmu tak nggo balapan iki Mas Janang, sorry Mas. Wapi kok sane. Panjiano. Mas Dani.
Gadon muda. Gadon muda.